naskah Kresna Merjak lan pemain saking Hima Jawa UNJ Yogyakarta. Bekdal kolot sembah anggaran Sugeng Amir Sani. Saya ingin menjalani realisme. Pun mau pemerintah yang juga gagal. Saya ingin menjalani supaya menggunakan regal.
Nanti kalau sekolah susah banget pancen kalau murid kan pinter. Mong nasibe wae kang jalani sabar urip perkoso. Lulus SMA yo sabar nyambut gawe ing Ayogya. Jalarane patok swasta. Wiwitane pancen rada leter. Nanging katon surang nalika nek saben murid dheweke diterke wong lanang guru. Rupane wis rada tuwa. Tumane dijengki. Abang kang ilang warnane. Kandane sing rumah. Mardiko. Pancen wujud wujud ukara kang gampang diucapake. Nanging angel dimaknani. Ora gampang ditegesi. Kepara ora setipe kang bundone kebener saka pangerten bener. Utawa kang nener marang pangerten kang kebener. Sabar kelingan. Nalikane dheweke andhewake ukara menika wau. Trisno iku merika. Jalaran urip iki tilas dilake marang dening Gusti. Aku pasti kok itu. Belum burimu enak. Jadi aku mau ngomong kandani sawetna sedulur sing metu. Sabar ati wis ora rewes maneh. Cidane sabar ati gelem dimaruh dening wong lanang guru-guru wis rada tuwa iki. Jalaran panjang iki kang miliyane. Manungsa iku dilakdirake matuk. Dening ketuan tinitake Gusti kudu mandeg parep marang tak bening. Mula wit kandil tetep bakal awak kambil. Lan ora ana wit telem awak bulen. Kaya mengkono uga kang jalari ora gajah kang urip ing segara. Lan ora ana macan sing bisa mlaku. Manungsa diwenehake akal supaya mardika milih nasibe. Manungsa mardika milih nasib kang bakal dilakoni ing uripe. Mardika kang awoh rasa tanggung jawab kanggo nglakoni urip kang wis dipilih taun. Mula yu sabar ora sambat nalika tundone uripe kecingkrangan. Bojone kang pancen wis duwe bojo iku mulih menyang anggone bojone sepisan. Nalikane anak Ayu sabar lagi umur 5 tahun. Yusabar tan saya ora seneng nonton warta berita kang kebak warta kang jalani sebelah hari ini. Dheweke wis seneng nonton sinetron kang bisa dalam dheweke ngimpekake urip kepenak lan enak. Wajulani Yusabar kudu leges karo dalil lendangi kang dibibit mau untuk dibukati. Urip pancen kaya impen. Biyen sedulur bae Yusabar ora galipo. Yen tundone dheweke dadi guru bidha ing pasar. Mesti bae kabeh karo tanggung jawab. Anggone pilih kira-kira kita apa? Kalau kita
Sansoyong nego
nalika ana gumpak dheweke nemokake lambing kang mau dibanting ana jogan. Iki kang dadi salah. Pamikirane karo jumuk lati lancip kang isih kemlarah ing jogan. Aku bakal sedih. Aku sudah tadi mati. Bisa tuh alih-alih kalau bojomu kae lho teko.
suaranya bapak sekolah sekolah lawang rumah tangga nih yu sabar semau wong lanang metu sekolah lawang rumah wis katon tan soya upo isek dulu rambutnya wis katon putih yu sabar dimadaan bisa mesem keporong malah yu bater ing pripate ana gambaran basi ditutupi tapak ijo tangkep bakune ing pripate ana gambaran omah kang ora saking maneh ana gambaran ali-ali lan kalung ana gambaran kang indah sabar tansaya santen nang apa kok malah guyang-guyung kalau ditemukan di sini bujumu kadang di sini di rumah kalau di sini di rumah tetapi lu sabar nyantai lagi anak itu jatuhi dewe bisa kelihatan biar ini lantik lancip kan mau diasak ladem saiki bisa ono ingson bantal bantal kang bengko bengi bakal tinggo turu karo bojone. Lati anggitanipun Krisna Mihardja. Matur nuwun.